Truk bintul. Truk bintul. Heeh, nek cara Sulawesi truk bone. Lho ki asli kok, panitia sing ngomong kok. Iya, truk bintul. Iya, truk bintul. Ah. Truk bintul, enak mau aku jajan. Iya. Truk bintul. Enak tapi aku montet loro. Oh, aku entek akeh biasane. Doyan Pak truk bintul e. Oh, iya. Sedoso setunggal dengkulmu melocot. 11 Selepas kok 11 rowelas kalih welas terus 13 13 kawan papat welas kawane welas terus limone welas. Tahu sampean roh boyo Mas. Roh bajul iso mangane apa Mas? Mangane iki daging. Wah pinter bocah iki. Bajul sapi mangane apa Mas? Sapi ya suket kadang damen. Pinter lho sampean. Lho pinter lho. Kebo ya suket ya damen. Pitik mangane apa Mas? Pitik kadang sego terus beras, jagung. Kucing gre. Lah iki goblok iki. Iki goblok. Kucing iki mangane lontong. Lah kuwi. Kowe iki sing nun sewu sing jodoh ki sampean lho, Cil. Ora. Tibane luwe. Mulai jagat kula jagat itu nek jenenge kucing ki panganan ya gere kok. Lontong. Lah tibane awakmu lebih koclok lho, Cil. Ning ndi iki? Lah pakane lontong ra gelem. Rungokno to kucingku telu. Kabeh lemu-lemu sing siji abang sing loro klawu meong tak pakani lontong. Tuman awakmu kucing kok meong tak pakani gereh mbokmu iki. Lagi tak sinau. Kuwi jenenge sing siwer mripatmu apa? Kupenge. Agene kowe iki ngelokke aku matamu, kowe iki matamu ya sliwer kok. Tulisan sleret kok maca silit. Ya kan aku mau mendengarkan kok doh silit tuh aku. Terus tak goleki catetannya seleret ternyata. Apa judulnya sumangga kersa ki lagu apa nih rong tau krungu nih. Kuwi rong tau krungu. Engko nek salah le nyanyeke piye nih. Kowe nggo paramek ora nduk. Apa paramek barang. Mumet das omongan ro kowe iki. Telu ya 23. Oh, 23. Ora 23. Ora. 23, 24. Ah, terus 25. Selawe. 25. Selawe kok. Selawe njupuk saka ngendine. 25. Baik. Saya mendoakan dalang ngono kuwi karo melirik matane. Mataku. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, enjoy. Ora jelas ki. Lah ngapa? Kaya nyatane ora dandan nderek tenan. Oh ngono. Kuwi ibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Dik. Ya sing tresnani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Ya aku ya ora mungkin. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wonge sapa sing ndasaki? Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso. Aku gelak ndredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming dingono wae ndredeg, kandene kok alemen. Iki lho. Elisa, Mbak. Jaler. Ah, ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Motor. Ya nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang ya tak tembangke ya Brata. Ya. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku ya. Sapa ngerti? Ya. Coba. Ahem. Mamanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Lesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kok ngapa? Mlumah Brata. Apa kowe? Apa bedane Pak Kaji karo wong edan? Umpamane bedane Pak Kaji karo wong edan lak ndelok wong kesamber gelap utawa samber bledek.
kuwi ngunine piye lak Pak Kaji piye lak Pak Kaji ya paling tidak nek sambar meledak lap biar astagfirullahaladzim la ilaha ya Allah ya Allah ya Allah ngantek kaya ngono to ya Allah ngono kuwi lak Pak Kaji tidak lak pomone wong gendeng piye wong gendeng ta Pak das meneng ae wong gendeng ae kleru ora ngono sampean pripun Pak sampean pomone Pak Kaji Pak Kaji Tier, astagfirullahaladzim. Terus apa iki mau? Lawang gendeng. Lawang gendeng. Tier, malah guyu kekel. Ora kuwi. Lah piye lah piye? Pak Kaji. Enek wong samber apa ki? Gluduk dat. Cetier. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pak Kaji. Ya nek wong edan sambar meledak. Tier. Selfie, Bro. Masa wong edan ngono. Dadi wong edan sambar meledak. Tier, selfie, Bro. Lah apa tau ngombe madu? Lah, mendina ngombe madu nah aku jarene kon sehat. Kowe tau ngombe madu? Ero madu. Madu asale saka apa? Lah goblok kowe iki. Pak madu iki asale saka bataku. Iya kok enek ya. Ngawur berarti ora tau e. Ya teko tawon kok madu asale saka tawon. Lah sebabnya apa tawon kok duwe madu? Lho sebab iso ngentup. Dadi apa ning donya? Lah lek enek sing ngentup mesti duwe madu. Anggere enek entupe mesti iso enek madune. Ora mesti. Lah nyapa? Kala jengking. Kala jengking. Kae enek entupe kok gak enek madune. Ya saya Pak tak pikir saya jawabane Pak wong ya mulek kae kok ngomong iki. Ora pengalaman. Tapi lek enek capite Pak. Dadi anggere enek entupe mesti enek capite. Ora mesti. Lah nyapa? Cuyu. Kepi enek cupite kok gak duwe entup. Lah ya nyapot ora ngentup barang cupite. Goblok iki lho. Ora pengalaman kowe nek ilmu perhewanan. Piye Pak? Kepiting cuyu kae enek cupite ora enek entupe. Tapi lek enek totoke. Dadi anggere enek totoke Enek cupite. kabeh ae anggere enek totoke Mesti duwe cupit. ora mesti. Di Bulus. Kura-kura. Kae enek totoke kok gak duwe cupit. Lah iya, ngono kuwi kek ana lho jane ngonoan ki. Dadi katane pengalaman ong nek goblok. Pak. Bulus kura-kura totoke ora enek cupite. Tapi gulune lak dawa. Lah, gulune dawa iso telulur. Dadi angger gulune dawa Mesti metu totoke. ora mesti. Banyak gulune dawa kok ora enek totoke. Lah iya. Piye to ya. Tapi Pak, sampean apa nene molang. Lante budalno sapi mbok gawa 10 mbok tumpakne truk. Mencolot loro sik pira, Pak? 8 goblok percel. Sapi nang jero truk nyolot loro, 10 nyolot loro jek 8 goblok. Ya isik 10. Lah kok iso lho? Lah nyolot tok ngene ora malih kok. Mencolot enek gronjalan cilut ngene tok. Nyolot enggon. Nenggon. Ora ngalih. Ora ngalih mencolot enek gronjalan terus mencolot loro ngene kok. Alah ngenggon wae. Lah iya, ngono kok. Saiki wae roh pitik. Pitik ngendok. Ning tarangan cacahe 5. Biji mok 3, jek pira? Kok 3 ya sik loro. Salah. Desek pira? Jek 5. Lah kok iso? Dadi jimok dibalekno neh. Kuwi apa enak kowe.